Ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap pendha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedhi bal 27 wong arek nyolong mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu kowe ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok waton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodhoke karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampenake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ha, ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tawale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tange lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo aku padha-padha wong nglamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora? Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon? Ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani. Ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh, tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono, Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe, Jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe mawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna, kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajemang jojoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampean iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae? Nah, ora ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sire jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ah, ora, ah, ah. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, iya, oke, oke. Metu njaba ya metu njaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pancala ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menang sapa? Ah, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Dagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Nah, ngono kuwi. Sampean seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Iya iya iya. Beres pokoke gayeng. Iya iya Bagong. Nyun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala ngestakaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Ngono terus gage-gagele. Nek ora ngono jawab ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datra. Ayo metu njaba Bagong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Sik, hop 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 sik. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ora melu dodok kamu to. Wah, jan keparan tenan iki. Baleni, baleni, ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya, iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Wara Drupadi. Pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Aku iso. Aku cilik iso tak gedhekke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli kadetane Begawan Durna? Wenang boyong Wara Drupadi. Nek yen kowe kalah kowe bali. Wara Drupadi diboyongane Begawan Durna. Ayo metu njaba legane atiku. Ah ngono iki. Blogogoku gogo sadulita lit lit lit. Ma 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 ma. Ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Turut semeno. Kula wonten paring kadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weladalah. Lho, rong lucu kok wis guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nun? Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara ing Pancala. Nun amet pasang Kalimantabe tinebene ing ledunin dumawang tawang-tawang. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok Arang-arang pinanggih kalian Sinuwun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara sinten sampeyan? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya iya. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, rek ana patih bekti kula konjo. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh, lole, lole kentos lalu gembol manyar-manyar. Bagong Padhararja sapraptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole-lole niku. Kalih gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul duk neng dungkul dung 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 dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Oh iya wis wonten aku sowan nang negara Pancala, Bagong. Syukur, syukur. Padhararja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong. Padha kanirarja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambikala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayoga nuwun ngadhep ing ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakake dhateng pekabaran sampun bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun. Ya, pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa Nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Iya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekan ning kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kaliyan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Iya. Jawata menika kala wau paring dawuh kaliyan kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Iya. Sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandheng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, Prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa ki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Pukulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulino nganten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora pati cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anak kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih, piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya, 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho? Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngopo? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mengke dewa nesu kalih Sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik dewa paring dawuh ki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sangertiku dewa kuwi ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedhet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ora ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Moli mila mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadhong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun nonton mesine. Wara Drupadi kula tumpakke betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh. Kosik bingung rasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Premban Durna pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang praja ing Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ha niki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk trok. Jos nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten, kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah kon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecah ndase? Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayang bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Ya tak takoni rabi ro sapa? Ha monggo. Lah napa ora pecah ndase niki? Niki dibayar ning iso stroke kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mrika tenan. Ya, ya, ya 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 piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ha kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa. Wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya, lah iya. Kowe kok malah ngresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya, iya. Iya, iya, iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya, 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 iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Le wayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora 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 ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya kowe. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap pendha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedhi bal 27 wong arek nyolong mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu kuwi ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok waton mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodhok karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodhok karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampenake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tawale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tange lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo aku padha-padha wong nglamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora? Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon? Ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong ngliwet. Aku gila tenan. Nek nameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha ta? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani. Ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso Kowe karo aku andon pupuh, tegese bondo yuda. Oke. Bagong aja sembrono, Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe, Jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajemang jojoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau unek-unekke? Nah, ora ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok diunek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sira jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ah, ora, ah, ah. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, iya, oke, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pancala ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menang sapa? Ah, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Dagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Nah, ngono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Iya iya iya. Beres pokoke gayeng. Iya iya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala ngestakaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datul. Ayo metu njaba Bagong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Sik, hop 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 sik. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ora melu dodok kamu to. Wah, jan keparan tenan iki. Baleni, baleni, ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya, iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Wara Drupadi. Pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Aku iso. Aku cilik iso tak gedhekke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli katetene Begawan Durna? Wenang boyong Wara Drupadi. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupadi diboyongane Begawan Durna. Ayo metu njaba legane ati. Ah ngono iki. Bagong yen malegang-legong panakawaning para Pandhawa kladuk gecul kang murah lucul. Kowe lah ora kenyono-nyono lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perange karo Kurawa. Ya, titenono, tandangana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar. Raden Setyaki, kowe lah dalah. Lah kok kowe ning kene? Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Setyane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong ki ponokawanku. Yen cilik kowe wani gendhak sikara karo Bagong, gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalem kene margane patimu. Leno pangendamu hilang dompetmu he Kartomarma. Edan Gatotkaca dasar kepala nyata. Mati we. Mati. Oh, waduh. Mati we. Waduh. Mati aku. Pun. Nggih, minggir. Ora pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman meri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe. Ketemu karo Bagong yen iso nglanggahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman, Anoman. Mati dene aku pangkau tak ayone. Wah! Oh! Waduh, mati aku. Wah, iya. Wah! Wah! Oh! Syah! Man, sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho lho lho, kesik ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel karo kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok wonge. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngestokaken dawuh. Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan, edan. Werkudara iki. Wah. Dasar para nyata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit, demit. Kakang Dursasana. Werkudara windi Bagong. Bagong iki padha kawanku. Sopo sing arep gedhasi ora karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya ngek, iya ngek. Satriya kok iya ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Oh, kowe apa aku sing tekaning mati? Iya. Ayo. Modar. Ah. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sencaki ketemu kali Werkudara. Lho kok sik ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula sumanggaken. Mati kula. Ora ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun Dewate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabaran. Oh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cundha manik mbok dadi mupat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah, isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Ah! Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Oh, kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembin. Ah, kok karepe dhewe aku wirangan aku. Bawa dulu terus ndi? Oh, wirangan, Ger. Oh, Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean mang bloko kalih kula? Balik jaran. Oh, Sengkuni iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Heh, sampean niku cangkeme elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih nggih. Ah, Bagong. Yen pancen iso nambahi kiai nenggol aku meguru karo kowe Bagong. Lho iki Ora pangling Yai, Yai Ndorowati. Kangga Prabu. Kula aturi sare sawetawis. Niwang sukmana mangadil luwih ana sasmitaning sun jagat wasisaning Ubathara. Kangga Prabu. Kangga Prabu Baladewa kula aturi sare, kula aturi nyiram mawi tirtaning banyu aki. Menawi Kangga Prabu lajeng tumuli ngliga Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki. Iki Bagong iki. Iki Bagong menungsa ora tataran. Lah kok malih Ratu Ndorowati? Kangga Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang raying Ndorowati ya Prabu. Ingkang raying Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki iki piye lho iki? Iki karepe piye? Kangga Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata craka. Apa? Craka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme kowe klera-kleru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kangga Prabu. Kangga Prabu. Panjenengan mboten dados monggo dipun putihake. Blek glandang Nenggala legane ati wae. Janaka. Ndendhem. Janaka. Ndendhem. Si Adi ngerti. Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dhateng Indomaret. Edian. Iki aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ora ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Ingkang rayi Menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku goleki Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndorowati mboten dalem papan mriki. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram wonten nanging sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyanti ardani kamsa Koko Prabu samriki Koko Prabu. Iki kok mung kokak. Kokak Prabu, kokak Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mentoloan ning mboten ora. Mboten mangke nganti nampane ora bisa mangke ngaturi kok. Ah, kowe Bagong, kowe karepe piye? Pakde mlayu-mlayu nang apa, Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang apa, Pakde? Nek pancen Pakde duwe krepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampungi, Pakde. Anakku lanang Antasena. Heeh, aku anakmu lanang, Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo, Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik, kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gombolo, Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok kowe. Karo omahe dhewe ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku Ngrandu Gombolo. Pakde goleki sapa? Goleki budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya regejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kaliyan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados punika wartosipun? Yayi Wara Drupadi sagang ngladosi bapa Penemban Durna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Trikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kaliyan kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan, setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan gugu karepe dhewe menungso krancingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan kendharat dening tanganing Baladewa. Nggir, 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 Bu. Tiyang agung, tiyang agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah, ra tenan to? Lah, ra tenan kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kalah cacak menang cacak lakonane. Nek Sinuwun Mandura mateni aku ben dipateni. Ah candak kowe aja mlayu, Bagong. Wah, dalah. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Iya. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi digarwa dening Bapak Panembahan Durna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gethukmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Ning ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang Nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Wah, ada. Weh, ana sing ora setuju siji. Nalim grompet marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurda-kura rera nanggana magawe gelar. Hong. Bagong, wonten dawuh aku ngaturke panuwun. Dene sira wis gawe srana munduring para sata Kurawa. Begawan Durna madene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Iya tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik aku. Arep jungkatan sik. Wis ora usah dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kowe aja gela. Nun nggih ngestokaken dawuh. Terus aja meno, wonten maring dawuh Rama. Mbakyumu aturana tindak mrene. Oh iya ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus aja meno. Wanodya Yutama ngambar arum, ngambar arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi, wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jrone kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kalian Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nuni nggih ngestakaken dawuh. Wis kono. Bagong. Nun. Penake. Durung apa-apa e. Wis kon menake lho. Panakawan Bagong, wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku? Satampang karamasane. Angel tenan nek omong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama iki kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun Sinuwun Prabu Puntadewa, kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek Sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh, kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lil tindak 2 taun, dadi bojo kula 2 taun. Yen nganti ana apa-apa upamane, upamane sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho, aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo, daripada kula omong dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Luwih becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana alaiyub. Alaiyub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu e. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kalih Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Nek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati ati. Jan. Kaya siniram Tirta Wayu Sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki mene lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jejerku. Gandeng aku arep rabi karo kowe, berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane nang omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anu Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo mlaku bareng ya. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Kamas. Abdi dalem arep nendi kowe? Langaning kalang wana klar wandan moncar Inon lir kekonang suram sorote tan padang Om Om Ilatala persasat kadidene lumampah ing wanci peteng papak obor sastra biar padhang trawangan. Nggih, kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala. Paman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, kula tampi dawah sami-sami. Durwada bapakku aku ngaturake basaku katura. Ya, korku dara tak tampa. Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya, Arjuna tak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos dhateng lampan ingkang sampun lampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa, ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Wara Drupadi wonten negaring Pancala. Nggih, paman. Sowanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Yayi Ratu Wara Drupadi wonten negaring Pancala karesan mekaten. Namung kula nuwun sewu, wonten lampan ingkang mestinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho, lampan menapa? Ing wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Wara Drupadi. Bab ingkang pundi paman? Nggih. Sakwangsulipun anak kula Wara Drupadi negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala. Karah para nalindra, para brahmana satri sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun nalindra ing Amarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Wara Drupadi. Bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong. Ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Wara Drupadi. Satemah dados Pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa, nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindra ing Mandura ing Ngaraka tiyang agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong. Tumuli kula menika gumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong nggadahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Wara Drupadi tartemtu mboten badhe wonten tiyang ingkang wantun nggiri gudha dhateng atmaja kula pun Wara Drupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Wara Drupadi anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta. Lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala. Nanging pakartinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong. Lajeng menika mangke kados pundi nggih? Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara. Nggih Arjuna wonten paring adhawuh. Mulata mula sowanipun sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malang unggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang mbakyumu Wara Drupadi. Nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka? Koko Prabu lati lenggah ing prayogi. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala, murang tata ing atase ming drajating batur. Lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi? Nyuwun pangapunten, kula menika namung sakdermi ngayomi. Ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae, lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta? Kula mboten nyuwun, ning gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer, kula niku jare ya pekewuh. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi, Yayi Janaka. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah kepara kebeneran to Dimas, aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok, mestinipun boten kados mekaten lampanipun. Panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta. Teka Bagong wantun nyala wetah dhateng Jengandika, lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi mboten wonten genggangipun antawisipun Jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku, ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora? Ora. Lho lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketok nek ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka, sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi mbayu laidak mudar kowe. Idan laidak genti kowe Werkudara. Wah. Bagong, Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta, lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jirih getih wedi mati. Iya Bagong. Mengko sak rampung aku nandhangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya iya wis kono kepenakno. Tandangane rak tuman wae. Piye Janaka? Mboten kinten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Waradropadi, semune Waradropadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Waradropadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Waradreba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane Bathara wayah Bathara jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Kresna kakangku eneng apa? Sawise mresani kaca paesan teka mesem kaya lega penggalih Kresna kakangku. Janaka wonten paring adhawuh Werkudara. Nggih. Bagong kaya adepana. Ning aja kowe gendak sikur karo Bagong. Paramaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Iki kok ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong, wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah aku. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trimo mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatining wujud nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu, aneh. Aneh piye Yayi? Teka paduka mimba Bagong solah sabawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo Koko Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging nggih menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang, nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu, aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak diprotes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone mendan krana pun Kakang ngupaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ingkang mendran saka negara Ngamarta Yayi. Koko Prabu, inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi derengipun pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Wara Drupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yai Wara Drupadi murca. Wela dalah. Yai Wara Drupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Wara Drupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yai Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejah gesang dhateng Nalendra kala wau Yai Puntadewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalindra ing pusar bumi Prabu Kalimantara. Aku Nalindra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni kelawan aku nata Kalimantara Wara Drupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun. Menawi paduka badhe nggarwa dhateng semah kula pun Wara Drupadi kula mboten menapa-menapa. Namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres. Menawi paduka badhe nggarwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Wara Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun. Jer kula jejering guru laki mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Wara Drupadi. Kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun satrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Wara Drupadi, Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung sakderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Wara Drupadi kinarya srana anggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka Jamus Jlima Klata. Dalah wis katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semono uga kowe Werkudara. Ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara ing Awarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene iki? Lho. Yai Ora Drupadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka.